Nggih. Pawaan jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. Lah apa ngene? Iki Dik Kaira ya? Kaira. Iya. Rada maju men kene. Wis kita men kita. Pak. Jenengan. Iki Pak. Apa? Mbak Kaira ya? Heeh. Iki titenono to, Pak. Gah aku nak kon edani. 15 tahun, 20 tahun engkat. Kok apa? Tua. Lah genah. Lah tekan umure kok iya. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya gitu wong ayu. Badhe mimi. Mbak jenengan kenyaket menika kok iya. Wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene-kene wong ayu manut gak karo kon kan. Oh,
setunggalipun. Diwalik pelok ini ya rada malih soal ya gandeng aku ya nggawa wiraswara cacah telu nduk ya di anu dimanfaatke ya nggo dimanfaatke terus nggo hal-hal sing becik ngono ya saka sapa kawitan saka Pak Parjo ya ya Wos bejane awak ati Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kula nuwun wonten ing
Juglu resa dinama ya wonten ing mriki nggih matur sembah nuwun sanget resto and wedding venue. Kuwi macane ora ngono. Lah apa? Sembuh aku dhewe ya ora paham. Basa Inggris kuwi wis ora ketinggalan anu ora nyandak aku. Etunge ya cah sekolah ning nek kon pelajaran basa Inggris blas ora paham aku. Ana ing adicara setunggal inggih menika peresmian Joglo Resa Dinama Resto and Wedding Venue manut. Iya. Oh, peresmian Joglo Resa Dinama. Matur sembah nuwun alhamdulillah sing wis pareng diresmekke. Ya. Terus angka kalih nggih menika acara ulang tahun ketiga putra dari penjaran Bapak Haji Saidi miwah Ibu Hajah Dinem ya sapa kuwi sapa wae sepisan panjenengane Bapak Irfan Herianto ya ulang tahunnya 14 September 2022 ya terus panjenengane Bapak Vakum Fajarwanto SE ya ulang tahunnya tanggal 22 September 2022 ya sing pungkasan ya kuwi Ibu Septi Wulandari SPSI ya 14 September 2022 wo padha karo Bapak Ivan Herianto ya iki serentak laire dhisik September kabeh iya ya mergo le nanjake iki malam tahun baru dadi iki nek diitung sangang sasi niku laire September ya kok iso ngono mbok jali Desember Januari Februari Maret April Mei Juni Agustus September kuwi ana sangang sasi ya lah mongko keng ibu kuwi ngandhut jabang bayi iki sangang sasi umure ya nek ora le anu gawe pas malam tahun baru lah ya ora iya serentak nduk iya mbok jali diitung kan bener gak ya? Iya. Terus adicara ingkang kaping 3 inggih punika ulang tahun PT Mufida Fajar Utama agen BBM Industri Pertamina yang ke-8. Yo. Ulang tahunnya tanggal 23 September 2002 wingi. Oh iya, matur sembah nuwun. Lajeng menika Bapak Saidi ugi nadaran ya nadaripun inggih menika menawi kontingen Kabupaten Sleman juara umum Purda 2022 badhe nanggap wayang alhamdulillah iso kesempatan bengi iki ya nduk alhamdulillah matur sembah nuwun sanget menika ugi kula ngaturaken sugeng rawuh ugi dumateng para lenggah para tamu undangan ya pegelaran wayang kulit dalu punika ya akeh banget nih ya alhamdulillah melu bungah melu seneng ya ya sepisan wonten dhiripun Ibu Dr. Endis Hajah Kustini Sri Purnomo ya minangka Bupati Sleman ya angka kalih Bapak Danang Maharsa SE ya selaku wakil Bupati Sleman angka 3 panjenenganipun Bapak Haji Harda Keswaya SE MSI selaku Sekda Sleman angka 4 AKBP Imam Rifai SIK minangka Kapolres Sleman angka 3 Profesor Dr. Dr. Joko Pekik Irianto MKes minangka Ketua KONI DIY yo iki akeh banget angka 6 yenipun Bapak Dr. Haji Joko Hastaryo MKes minangka Ketua DPRD Kabupaten Sleman yo angka 7 yenipun Bapak Hari Sugiyarto Ketua DPRD Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman terus panjenenganipun Bapak Arif Kurniawan SAG minangka anggota minangka Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman yo angka 9
penjaripun bopo sabar na, sadar narimo oh tak kira sabar narimo ya karang dia robe ini mah podo rupe ya rapopo rapopo ya bopo sadar narimo SAG SH penjaripun anggota DPRD ye ya nanukah menesing nuwun sewu amit dalam sewu mereka betul sakit kula sebat setunggal-setunggal krono kata sangat ya gih wilujeng rawuh mugi-mugi sak mangke sedaya ingkang sampun kelampan mereka saged mbeta berkah kagem sedayanipun kamanipun kagem keluarga Bapak Haji Saidi amin lan ya muga-muga juglur sadina iki tambah regeng to ya tambah saya rame ya wah jan wis luar biasa iki mau saurunge munggah panggung iki madyang geden sik ya. Aku arep nun sewu arep review. Lawe ana bakso ana. Yo. Terus ayam kampung ana. Bebek ya ana. Yo. Komplit pokoknya. Iya, sapine neng kandang. Iya. Luar biasa pokoknya matur sembah nuwun sangat awit sedaya fasilitasipun ingkang pokoknya ya ora iso ngatur ke apa-apa isane meng ngatur ke panuwun ya sing nggo transit mau nduk ya mau neng nggon pendopo kae dhuwur ki ukir oh udu maoni kuwi udu padake baen-baen kowe mau udu ayo iya iki udu maoni keras do rasa-rasan kae iya matur sembah nuwun sangat ya mugi-mugi tunggu doa terbaik kagem keluarga besar Bopo Haji Saidi ya amin ya matur sembah nuwun ya langsung baik gandeng sindene awake dhewe wis akeh sing padha pirsa akeh sing padha tepang ya mergo ya wis malang melintang tuwut turut wit gedang ya jadi langsung baik iki awake dhewe nyemanggake para binatang tamu bintang tamu he bintang tamu ora binatang tamu udu binatang lah udu oh tak kira ya oh iya wah jan oke okay, rasa bene iki ya minangka cucu engat surit penjaripun Mbah Waloyo nggih wah iki bintang tamune karo wiagane oke okay, bintang tamune lagi mongko enek sing cara carane enek sing isih pentil enek sing wis buntel pelok enek sing kari ngunduh wah nggih matur nuwun mongko sindene ya pirang-pirang kula nggih bintang tamu ya sak waduh lah nggih iki cara panganane arep mangan malah pekewuh iki oke banget pekewuh ngopo wong oke kok ya malah iso leren kula kalih anak kula niki sing ragil nggih niki Cinta ya. Nah. Aku ngadek wong medhun, ngadek kok ndak darani lawuh. Kan. Ra ngono kuwi to. Ngadek ngalor ae kan di rono-rono-rono ngidul. Ngalor salto. Wah, aku ning kene malah ketutupan gelungane. Oh gede karo gelungane iki malah gede gelungane kok gitu. Rada rono terus terus. Nah, glinding ngalor, glinding ngalor. Ngidul. Ngalor salto. Ya. Yeah. Malah ning kene aku ketemu kakak kelas. Endi? Sing dalang. Wah. Kakak kelas piye to? Aku kelas piro mbiyen? Hah? Kelas piro? Aku. Heeh. Aku karo kae setia kawan kok. Oh, setia kawan piye? Heeh. Kanca dolan iki. Oh, kanca dolan. Ubyang ubyung. Heeh. Jak mumpat kali barang. Heeh. Oh. Nganti aku mumpat ra tekan aku kecemplung. Neng rumah saku kaya saya gede kok kowe mejen ra. Lho aku karang yo menyesuaikan keadaan nih. Ngalah, ngalah. Ngalah. Matur nuwun. Nggih, niki Mas Pur Bonsai. Nggih, Mas Pur Bonsai. Sing jagelan sing wis malang melintang. Wes, ora mungkin malang melintang cupet tok malang melintang. Tegese malang yo padha malang mujur yo padha iki yo Mas. Kan. Ora kok anak wedok anak lanang kok kejaki ngopo to kuwi mau? Lah ning omah malah ya ming udas udus dhewe ora malah ilang jupukmu wong menang. Nglairke sing siji iki ngrekasake mbokne. Lah ngrekasake piye to donga iki malah gek ngono. Oh, lah nek umum bayi niku lahir cengar niku 3 kilo. Lah niku 9 kilo e.
ngrusakke pekarangan to. Ora ngrusakke pekarangane lho. Ning jare tangga teparo ora ngono, Mbok. Tapi jare aku metu tangga watu metu. Ora usah. Lah malah gampang. Piye? Kowe iki dimaturno karo mbokmu. Lah piye to, Pak? Kowe disesar liwat ngarep ora iso metu ki blerek gegere lho metu kowe. Hooh ya aku sejenis anake nganu kok. Nggih. Wewe. Wewe. Sebrono. Nek ngonoke mbokne kok wewe to? Aku ora ngonoke berarti kono rumangsa. Yo. Eh anak wewe ngono mau. Lah anak wewe kek bapakne gendru kek kowe iki apa ngono lho. Nggih. Niki selain kula kalih niku. Nggih. Niki tasih kathah sanget. Enten enten niku, enten nika. Nggih. Enten Mbak Mimin, enten Mbak Mas, Mas ora Mbak. Eh? Nek cara aku ngomong gelungan kok ya dimas-mas lho. Lah niki rak ngagem gelungan. Oh iya ya. Empan empan gawa papan. Mas-mas ana ting plentru kok mas. Kok ting plentru ki lah sing plentru pira sapa? Iki gelungan iki nek ting plentru to. Terus ana Denok Ayu Bintang Kairo yo saking lalatan mriko. Mriko ki ngendi? Kono lho pokoke ora ngerti aku kono. Lah nggih. Niki kepripun manut kula sing ngajeng. Kula manut. Sing ngajeng dijur riyen sik pundi? Panjake apa? Dianu sisan kabeh mawon kan. Waduh kabeh. Sak gelut kabeh sisan mawon. Anu kabeh sisan kok rantek dum-dumi tangga-tangga. Oh iya. Nggih diatur. Lah kaya ngono to Le. Diatur carane diatur. Men cara rambuté men ra ruwet. Heeh. Niku mboko siji apa mboko loro. Nah, pasangane dipimpin dipimpin ngene lho. Dadi nek niki Denok Ayu Lintang kalih niki. Terus Mimin kalih Hatri, kek niki kalih kula. Aku karo sinden kabeh. Heeh, kowe kabeh men dienggo ingkung. Kowe bukan manut. Ngawur bangeten ngawur ya. Ketegelen nang jenenge anak-anak dhewe nggo ingkung lek arep bubuti iki piye coba? Iki rasa bubuti lah apane cer bubuti. Ora apa kok kene lek coba gus kene. Kene lek kene cedak simbok kene lek. Kene cedak simbok. Aja mikir-mikir darane. Eh ndak darani kancane kae kok. Tremot berarti. Ngene, ngene. Ya, mboko loro, mboko anut pasangane dhewe-dhewe. Nggih, niki anu mawon riyen gandeng napa lagu napa tembang napa pamudutan riyen Denok Ayu Lintang Kairo mungkin gak selak ngantuk wala nek moto kula wis tak ganti akeh sing ora ngantuk padha kula ganti rating niku saiki sampean ngaturke kula nuwun sik sadurunge caos pamungkur nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mangsanipun Bapak Haji Saidi sak kula wangsa ing sampun dari kula sak kanca sak brayat sak brayat sak desa pokoke ingkang acaranipun ingkang sampun mawasaken kalian Ki Dalang ku nek tak waca ndak malah kleru. Dadi kaya dalang mau kae. Oh, lah nggih wis resmian jublu resmian. Karo nazar karo ulang tahun putra putrane Bapak Haji Saidi kaliyan Ibu. Pokokipun ingkang baku menjang dalu menika mugi kasembadan menapa ingkang dados janipun. Pokokipun janipun Bapak Saidi, Pak Haji Saidi sakura wangsa tinebina saking rubito cinakena dening nugraha. Amin. Pun ngoten mawon nggih monggo niki. Nggih. Anu pamundutan ada masuk. Ya masuk diwaca riyen. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Mugi-mugi sehat. Amin. Nyuwun pepeling pun bawani saking Pak Mulyanto tulung kertu nama teng lebet amplop dipun waos. Oke siap matur sembah nuwun ya. Kartu namane ning jero diwaca nggih niki wo sing ngebel wingi sonten nggih Pak Mulyanto Piyungan ya niki enten kok nggih niki Ude Kambing Mara Mulya ya melayani jual beli kambing masak tungseng kalian gule kalian nasi bok ya siap antar sampai tujuan nomor HP Pak Mulyanto 08 sekian ya lho kok 08 sekian 08 sekian niku kambinge niku kambing napa etawan apa kambing Jawa ya kambing napa-napa kambing pokoknya nek sing pesen sate apa gule diinterke tekan papane tekan lokasi nek umpamane delalae sik pesen di Kalimantan ya ora apa-apa kok dibeleh ning kono sih sanggek diinterke lha nek sak porsi kok ngeterkene Kalimantan ya selak mampu aja nyenten samarane 100.000 matur sembar pun simpen nggih kula nggih ajeng iklan kaos nggih
Kaos Mas Dani kali. Kaos oh, Mas Dani. Eh, stane enten ngajeng pintu masuk. Oh, nggih pengumuman ya. Woro-woro Bapak Ibu menawi ngersakaken kaos yang berlabel Mazda, monggo menika wonten sakorining pendopo menika sambetan kalian anggota saking Mazda. Reginipun pinten, Mak? Ingkang dawa 80. Ingkang lengan panjang 80. Ingkang pendek 350. Sing dawa 80. Sing pendek 350. Oh ya. Oh, berarti aku larang 350 nek tuku 5 biji. Oh. Iki pun anakmu lanang tukokno kuwi. Kira-kira ukuran kula wonten mboten? Ana, malah kowe rasa nganggo lengen dadi 12. Heeh. Oblong. Anget yo. Ngeten mawon Bapak Ibu, estunipun Mas Dani badhe pun bagaken setunggal-tunggal peteng asanipun para pamirsa. Ning gandeng kaos iki terbatas, kok nek ditungke antri malah do gelut. Lah mulane gek didol wae. Sing cendhek 75. Nggih. Sing cendhek 75 sing dawa 80 monggo menawi ngersakaken sedayane warna hitam, gitu. Oh, mboten enten sing warna merah nggih enten. Enten sing merah, enten sing hitam. Enten sing hitam. Yo, variatif. Nggih. Menika wonten pamundutan pepeling sinten ingkang badhe bawa? Napa enten pamundutan malih sing kira-kira ngono? Wonten iki dawa banget. Iya, dawa rada diketrok ndak kepidak. Napa? Saking Mas Totok Semarang kagem Bapak Haji Saidi, kagem Bapak Purwanto, kagem sedaya kemawon. Ugi kagem keluarga besar Siswa Putra. Spesial kagem Bapak Dalima Siswa Suprapto teng Karangpoh Perbutan Katongan Nglipar Gunung Kidul tanggane Mas Da Yusuf Sugeng Mirsani. Nggih, matur nuwun. Nyuwun lagu Triwul Gunung Kidul kalian caping gunung dipun jenglingaken abon-abon transfer 500.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun niku. Mpun. Oh nggih, pun maca. Terus niku diwaca sisan. Mpun kok ra. Lah ya mengko meneh. Diweng wauke lho niki aja sunan acara niki sing wauke. Nggih, matur nuwun mangke sedayapun sendikane sak niki bagiane sapa sih? Pun derek mangsa borongo. Sing iki dhisik dak celana to. Sapa? Iki lho. Iki sik anu. Dino Ayu. Dino Ayu Lintang Kairo. Nah, monggo tak tur sing asko parenggan terus nganti karo simbah kene. Monggo. Nggih. Mas Pur lungguh ora apa-apa. Mas Pur, tulungi. Rasa lungguh lekar wae ora apa-apa. Wah. Awas kok nek didek-dek bocah ya Le. Ondarane bantal kok nggo gletak kok. Nggih, nuwun sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Pak sinten? Pak Bilas. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten? Eh, kula Mbah Suhin. Mbah Suhin. Mbah Buyut. Kok iki Mbah Uti, Nduk? Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Arep sepisan ki ora apa-apa, Nduk. Heeh. Iki Mbah Wedok, iki Mbah Wedok, iki Mbah Lanang. Mbah Putri. Nggih. Salame ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mung kidul kono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul lho. Iki saka Turki. Wah, bayane. Turki negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul lho. Oh, iki pas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Anu sing selesai sekolah apa wis kuliah? Kuliah sekolah kelas kalih SMP. Oh. Mbah Waluyo le. Mbah Waluyo le menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Selesai sekolah napa? Mun kuliah let. Lah kena wayangan kok takon ning sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih, kula kelas kalih SMP. Oh, padha karo kae kaya kaya. Kaya kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki telu. Kok mentralit munggah padha kaya apa lho? Wis munggah lho. Nggih, iki kelas telu nek jenengan. Arep ngaturke apa, Nduk? Nggih, sajeringipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. Suarane alus e Piyai Kediri lho, alus. Aku biyen ki ya alus kok ngono ki lho, Pakne. Alus apa Kediri? Saniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbah Mulanang ki sak dene alus. Oke, le rusak ira mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wetet perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi. Dadi ki wis.
mongko kepange. Aku tekan obyen jamane SD ngono kok manku yo halus banget. Halus sopo? Baru ketemu sampean no, kok gelem. Biyen ki anggere nembang ki kleru gur miso, anggere nembang kleru. Ini niku Mbak Putri. Heeh. Iki leleren miso ra kene capek bojo iki nek ora. Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik ki anak pang lho nang ngono. Ayo nduk, iki ana apa mundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke? Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih, duet kalian rayi kula. Oh ngono nggih. Iya Dek Mirza Khairul badhe belajar. Nggih. Nggih, monggo. Sesi deman. Oh iya. Oh nggih. Sapa kowe Dek kula? Kene ya, kene salam antuk Simbah. Nah, iki kan semene wek iso bawa sesi deman. Sampai biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo, Mbah? Ya jaman laguku mbiyen ya beda karo saiki lho. Lah lah, rusak. Biyen opo? Iso ngrusak empeng dhisik. Ora, nek lagumu jaman biyen opo coba? Ya Gur. Sogo tuntreng bolong tengah, nduk, paijang. Terus ana dalan kok lelu nyunyata sudan kok, Mbah. Ngono kae lho. Prawan kok le ayu nyatas dandan kok, Mbah. Suhin dhewe guyu-guyu nyat wong edan kok mbah. Ngawur. Iki wah lek nganggo mit ya pas ya. Wah lah pas. Nggih. Nek putuku kene nganggo mit gegedhen wong ning kok tetep marmur. Ayo. Sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Khairul. Nggih. Wah, Mirza Khairul. Mirza Khairul. Nggih, sami ta kalih kula. Heeh. Iki Suhin. Suhin Khairul. Lah kok lagi kok jadi Suhin rupane. Iki Khairul e Khairul Jepang. Suhin Khairul. Suhin Khairul. Oh Mesir, asal Mesir itu Jepang. Suhin Suhin Khairul. Yes, sak Mesir iki. Sesi deman sak bawane apa ora? Oh ya sak bawane lho ya, Mbak. Gendeng lho. Nggih, sesi deman awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. Nggih. Ya, sesi deman menika ingkang ngrepto jaripun Mbah Ki Dalang Sukron Suwanda. Nggih, Ki Haji. Nggih. Kuwi dibanan nopo niku, Pak? Kanunan. Wiwit tane wah gregeles carane iki lho olah vokal olah swara iki direwangi nganti geleng-geleng suaramu iki wis ora sak prene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso ana suwe suwe nang suwe rene wiwitane kowe iki mesti blero apa meneh pungkasane mamut-mamut ora karo fakta umur to nggih Pak De ha ya faktor tuwa iku mau ya ya usia usia karo panganan lho sing mangan aku biyen wis tau cilik panganane beda lah kaya kowe iki kaya kok saiki iki gedhe Mbah Putri kowe ora paling ala-ala lemper hamburger roti lah iki mati mari mati kudu mangan ngerti ya buah ya ta nek buah iki jeruk bangsane melon to Pak De ora lah mesakaken ku lho ora lah pancen mbokmu gedhe iki nek buah iki ya mung bangsa dron ceplukan ceplukan talok gedang ya sing wis mbuwenyek ngoten gedang mangan ora mangan gedange cok mangan pok gedang poke mangan deboke ayo terus kene heeh sama-sama sama-sama kolonjono wedake wedus kanderek enggak Handere sang peke le percaya ora olah swara wis tau mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwurne ora tekan disambung ngisor pripun sambung ya to lah ra cocok aku ngono slendro kok dipeloke aku yo Pria bagus kang olah budaya wis
sampean kepengin randi anak kok ngene apike iki. Lah yo kepengin ku yo wis ra iso. Yo meng kasep. Eh, karo tanggane. Kok ra iso? Lah kok iki kepet aku iki yo kepengin aku jane kepengin lah wong kowe yo wis ra iso aku yo ra iso. Eh, Mbah. Karo tanggane, Mbah. Wah. Kok wah. Mbok iya. Saranku ki apik lho lho. Oh manut kok manut dalange. Marai murang toto. Ayo le. Sowan menyang kutha. Ke iki malah kok bendera terus ka yung yung napa Mas Den jenengan wae terus napa tawa teh bareng ya ngersakaken kopi heh jenengan lah enak teh wae ngersakaken nomor kula. SMP. Pulang-pulangane Mbah Waluyo ya coba. SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA. Lah kenano lho ning ngopo ngono lho. Kok ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling elang-eling. Allah. Selendang kuning kang saking ukim ora apa-apa sing kok dhewe-dhewe kula masih dere ajar lho. Kula sami mawon. Ora didukani kok. Kula lek ngonten niku malah seneng. Ya, dadi ki be kepiye-kepiye ki iso apa jenenge ya? Heeh, lho iya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngene. Budi seneng ora. Marang bendoro. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pak Dik, ya. Nek bendoro niku napa? Bendono niku napa? Nek bendoro ki juragan. Nek bendono. Bendono ki kala bendono. Buta ngletrak sirahe. Dia sulestia. Pijer nginjangake alis rukun Islam tuh terus tresno sesideman Lintang Kairo. Luweh becik pateng ngono tinggal pisah. Ayo ya ayo ya ayo. Mari mari salam senantian. Yeah.
ono Apa? Tua. Lah genah. Lah tekan umure kok ya. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya anggar arep tuwa dilorot genine dadi. Oh alah. Carane iki dadi ya mong semene iki. Nggih. Iki matur sampeyan wae ya. Sampun nggih. Nggih. Pawane jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. Lah apa ngene suwa. Pancen dedeke ya semono kowe karang umure kurang 5 tahun setengah. Oh, ha iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awak. Iki mau bar posian. Matur nuwun. Nggih. Iki gentenan Pakde, Pakdene sing anu kuwi. Ah iya. Pakde nek pawakan ana sing pawakan gitar Spanyol. Heeh. Sing pawakan gedhe duwo. Werna-werna. Nek iki pawakan BPL. Apa? Bola voli. Ning ya ngono kuwi. Ya macam. Iki mu cilik-cilik gedhe wae iki. Sing tengah. Iki ngene.
Pripun? Lah kok iki pinter nyanyi kaya ngopo ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane waduh. Lah aku iki yo arep madani. Kowe iki mlane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso nyanyi iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maido aku to. Apa kowe ya iso? Wah, lah kepiye to? Rungokno, terjemahkan nek ku arep nyanyi. Ayo, Mbok. Beres. Tindingane le. Waduh. Apa di sepira? Songo menyura? Ya menyura. Oh iya. Menyura campur songo. Tembar miri jahe. Kuwi aku. Pe. Oi. Yo mas jule. Kosek agek bawa. Bawa. Margo kakean mangane. Njur loro utengi. Aduh erang kakian mangane aku njalu duwite tanggone ngobate India iki pokoke burine hehehe bales Pak iki ora nyeneng ora nyanyi India mung critake le dot anu bumbu gulai itu mana? Orang lah kepiye tak aku mau boso anu lho India lho ini cacah ini bumbu gulai iya aduh enak kakean mama lah ya rasa banding-bandingnya karo bocah sampe ini rasa banding-bandingnya oke kok Mbak Apri kali ya? Yo, mudah-mudah nih ini giliran sama Ede ini rak gur daulat anak-anak itu aku MC, aku ya MC ngomong anak ngomong anak ya. Ayo semingkir awake dhewe. Oke, bareng Mimin karo Apri maju aku duncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Landi. Iki Pak Jambul iki kancaku wong kene. Oh, Landi piyane? Sabene Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Kono lumayan Pak duncali rokok ngono. Aku bacan iki Mbak Mimin rungano munggah wah kemebyur raine. Lah apa? Kenapa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Pas entuk brutu terus ya aku. Lek. Lho. Mas Pur ngadep sampean iki lho. Kok koyo arep wudu ya. Aku ki biasane ora ngono kuwi. Bacan amor wong loro iki wah kaya darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat iki ngapa? Apa kene iki nggo penyakit? Lah wong nek mung ngadeg kowe ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh, ora asli. Oh berarti tau nileki kuwi. Ora to, jali to ngene lho. Kanca mancing bareng niku Mas Kandelang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awak iki. Iki ra aku ndak nek. Soale iki ora nganggo rating barang iki lho. Kok maksane kok kok cemeng ndak kepedak ngene. Aku seneng lho anggar kancane akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya iya. Mimin kowe kok sik yono paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kowe dagangan saupan. Alah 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 alah. Mesti oke Joko sing pengen ayun ke kowe. Heeh, oh, Bapak, aku yo ngono. Bapak ki ora ngono. Emin, kowe metune engko nek jam 12. Lah mergane napa to, Mbah? Banji ki metune jam 12. Ora yang atuh. Jam 2 kowe wis lekas payu. Lah kok mah hafal. Tak cilik kok mah hafal iki. Lah nek sore gor dikrutuki cah cilik-cilik. Ora dodo iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Lah cah cilik dregil men dalam iki. Ora apa-apa. Tur ngene lho Pri, ngapa minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dik Yusuf Ansor. Lah iya. Apa jodoh? Nek ora nek sing jodoh iki ketemune iki srawunge. Iki men chemistry pun pe kantuk kan to Kang. Lah rada nyerike kok. Lah ngopo? Lah ngedek ade yo Pak De Pak De. Ora kepruk. Yo. Saura-urane aku
iki Pak Haji Said iki lek nyinden aku wis petang tahun kepungkur lho. Dadak petang tahun lho jenenge MOU-ne jek. Ijek iki rego lawas kok ijek. Nate ngumut, Pak niki bebekan mundhak mengki mang penggalih oh santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon piye to? Ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahanipun lancar. Putra-putra nipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadhari sampun kasembadan wis dijupke karo panjenenganipun Mbah Waluyo ugi. Yeah. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Terus iki to agenda per bulan kok wayang iki. Nek ketoke Pak Said iki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso pengiritan apa wae? Iki ulang tahun putrane, tiga putranipun. Terus peresmian joglo. Terus ana Warinadar. Dadi akeh banget kan. Lah cara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Lah kudune siji wayangan. Ya bener. BRI-mu kuwi menanti ning ya ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Nek panglipur ya, Pak. Nggih, niki enten pamundutan. Nggih. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Saking karyawan PT. Mubida Pacar Utama nyuwun Rahmen Ketoprak Minak Jingga kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Dibaca. Engko dikenten meleh. Le pratite sing kok bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Nah. Nggih. Terus bapakmu ya pengin di anak Lintang Kairo, mongko simbok wis ora mampu. Terus umpama nganggo rahimku golekno jagung. Ngono piye, Pak? Ya to ngene pengin di anak kaya Lintang Kairo suarane apik. Ngono. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep anane kan fisike simbok wis ngeden wis. Kosong toh, lah simbok. Oh, kayak piro. Pamong nganggo rahimku golek no jago, Pak. Ora apa-apa nek aku iki kuwatir sesuk nek lahir gek kukusan malah. Kukusan jenengan. Lah ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan iki wis ora sano, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamunditanipun? Ngenten meleh saking Agus yang lagi nobar nang unut ya. Lah opo iki ora njaluk lagu ora. Ya gur ngomongke nek nobar. Gur abon-abon. Kata sanget nek ngono manut sliramu nok sak durung engko permen karo bapak karo simbok ngono. Lah yo ngono ta pakne. Iya anakku. Bapakku rumangsa aku tak kirimi glondong parang pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanja aku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku ora turah. Oh lah iya bener nak. Tak kon ngopeni awak. Lah iya. Men rodok resik kok bapake kok disampok ya peteng dedet ngono kuwi lho aku. Iya iki dasar kulit tangi tok tok ora ya ngono iki. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa. Sak ora-orane iki bapak dhewe. Yo meneng wae tak omongi yo. Wong tuwa ki serba ngalah. Zaman dungduman kulit kuwi, kulitku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dungduman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa. Ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku ya nulat kono ya, Pak, nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahola kok. Lah ngopo bapak salat sholat ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to lek sajadahe katut ki kok sajadah genah tegele barang rumah ngawur duwe anak kok manin ranyak karo ora apa-apa lah ngene ngerti kurang prate ya ngono biyen ora tatoke kok eh muga-muga aku yo kaya bapak rezekine iya ya lek tapi kok Jadi mau lo? Nang buriku. Kue nek dong ngarep ngomong gue maju nuh tuh tidak ke. Aku nanti tuh. Aku maju ga? Dan ini kecendel. Dan nang sosial media ini kau yang magic chair. Rada ramah. Lu tak masuk mulu. Nah, kayak lu gue kono. Nah. Rezeki ini gimulu. Kono, lu gue kono. Nah. Ini gini, tidak sibuk ini. Aku tidak gini, pas ini bapak mak hanya dari April. Mulu ya. Alah, sesuk sekolah kok ya cek melu wayangan ngono. Aku ora mangkat sesuk kathokku teles kok. Sesuk. Turne sesuk minggu kok. Minggu. Apa ukurane sekolah e kathok ngono kok pikirak ya. Gue nek teles kok kathok sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng ya. Mboten leh wagu. Arep sedulurke ya aja kathok wedok arep kok nggo. Wedok apa? Dak. Mriki kowe kok krokodil kok wedok. Sapa anti wedok coba wedok? Iki lah adik-adikmu ki ra wedok to. Mosok
ono starter iki. Ngawur starter. Kayak itu starter. Wih, apa tanda no? Saklar. Busi. Ngupil ora tak keruwange. Arep bawa apa no? Bawa ya bawa. Sakarepmu bawa apa? Pepeleng enten. Oh, pepeleng iki, pepeleng. Wong loro pepeleng gak go minangkani pamundutan. Jek. Ingko rapa mau wayangan kira pung jam songo ngono piye to? Sing penting subuh leren terus wayangan bacot tekan jam songo ngono. Kok jam songo jenggotmu ro bringosmu tukul. Iyalah. Ya ora apa-apa. Kok ngono. Kok dadi gentle banget ae. Rukunesan. Yo. Melen delemek aja ning ngono kuwi. Ning endi? Rada munggah. Nah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe engko. Ora jarikan sampean iki piye to, Pak? Kok le polahe anake kok kabeh wong disaru. Lah ya wong iki sing sopan. Mbok ndek anak loro iki ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo kok banci ndemban siladan. Apa kok nek karo awakmu no? Sia-sia iki ora patek ngakoni. Sebabe napa ta, Bu? Oh, liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curi karo aku ta? Dhisik apa njenengan iki anu ping karo ping petung ta? Ora, lha iki ki mbiyen lek ngijab iki mbok petung tolong sasi. Oh, si mbok iki nglarke aku tadi. Wis metu tolong sasi. Ning kowe tetep anakku. Kepo? Lha nek wong sungkem nek karo bapak ki ya sungkem. Sungkem, sungkem. Enggak mongko penyanyi ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku. Si mbok itu sampe wis metu tolong sasi gak nyikan. Lek ngrengko koyo anak. Sungkem. Matur nuwun bapak dene penyanyi lek ngrengko aku. Kadi dene putra pribadi. Bapak aku aku nang atane paribasan nangin penyeleng rego aku bapak piye pak piye pak oh pak aja jodoh ini kok jenere aku bapak ini mau kasih gua kanis kandut telung sasi aku ini percaya kenapa kok tubruk ngati peng pindo bedah ya Allah gagal rota orang yang ndas ke nondas ki golek ono apa pak piye pak lagi lu saya semantel oh iya rumah saku alian ketang terus wong pulo ngene yo ndu atase penyanu tuh saya ngukir jiwa ragaku kok kaya nyenggol aku kok kaya nyenggol cor-coran ya Allah mulane anuke mbok ya dipermono sing tenang umume ae priyo mbok sesek tenang kok aja sembrono eh lah pripun Pak Haji saiki nyuwun nggih tumbah ten soplas ya terluka anduke kok terluka ayo po aja ngono kuwi wong lah pripun ta maneman iki ki aja ngono kok nek pindah buri kepiye kok aneh-aneh ora nek gondilane sale ayo gek ditutup yo Ketin dana mering para sesama. Bos saiki gantian. Aku yo, Mbak. Heeh, ning suarane aja suara wedok lho. Senajan to beneh karo senajan to beneh karo adikku ning aku tetep ditresnani. Oh, lha tresno buyan. Yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Kowe engko meneh iso nyuwara lanang tak pasangi pelan rangang sih menisa. Profite. Yo. Mau jeguk pe. Aja padha. Wedok. Aja padha. Ditinggal. Adek kaya seneng men to kowe but tak tanggapke. Lah ya nak aku ki ora maido karang yo anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku yo ngumun lho, Mbok. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan. Wah, tenan. Kok sing bonang ki anger nyawang aku ngeleki dunya. Yo nyawang ki oke.
tenan. Wong wedok kira ibaratnya atau pemenang bojo ki seleramu perhiasan terindah di dunia. Iya, benar solekah. Nyawang ki etok Mas, ning aja luwes saka 3 detik. Gak ku nang nyawang ngelek itu, nyawang ngelek itu gak apa. Gaya aku ki apa? Nganti ngono kuwi. Aku tak sawang. Aku mah ganggu lho Mas, aku emoh. Wong dene kowe maksa ya aku ra iso swara. Ketoke kan tau petok kowe ta, Lek? Temu ning klien ngono kok. Ngapa? Mbak, WA aku lebokno WA-mu ngono. Oke, oke. Kowe tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggap ben wis ora. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki meno. Heeh. Tenang wae. Bapak iki gak aku edian. Ayo, ayo terus ki. Seruk. Pon ruk. Malah kaya mujar kesakan. Ruk. Medok. Rukun lima puluh. Aku kok dikono aku. Kowe priye nyoro jadar nek wong anu. Lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasa nyoro ora apa-apa. Lah, lah. Rukun lima peniku sahadane kangongko siji. Wong loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehem apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone iki emang lu watuk. Mboten drehem. Angger muni ndok mesti ketara. Buke ndok mboten. Ndok. Lek men? Ndok. Kowe kowe. Ndok. Padha wae ya. Ya. Sing padha sing padha gondroke. Lah iya lah wong dhewe ndok dhewe. Pri, iki dawuh awake dhewe, ngapa Pak anggota dewan saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu bong supit kae lho, Pri. Oh, ora lara, ora lara. Oh, bong supit saja. Sik endi nak? Pak rawuh Pak Sur. Pak Suryo. Pak Suryo. Terus nek karo Ibu Fika. Fika. Ya rawuh. Bu, niku niku rahayu lho, Bu. Matuk ke njenengan kok grobak kula ngantek munggah trotoar. Alhamdulillah selamat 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 dikmai silaturahmi kepargi keselamatan. Jatah kuwi tetek kok. Stop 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 stop. Kek ngomong. Aku nganu. Kek ngomong. Ora sak kepengin ora sak. Pak Suryono tukang sunat ora loro-loro. Aku ya tau surat ning kono bingung. Tapi digoleki ra ketemu-ketemu. Oh mana bong iki muni lah pundi lah kok malah beto kencur ngono to kene kok kencur to Pak kutil sembah nuwun Bapak ya gur semaput kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindak napasa keringetku kok anu ya Pri apa jenenge brol-brolan ngono ki ngopo ya lah kowe kulino duduk sumur kok kapat ya kat ping limo ngibiat ya haji teknik rukun Islam sempurna. Yeah.
Pinangani ya. Pak. Eh. Pripun? Bojone gak ke anak to, Pak? Ya dipinangani ki mau sing sedelok ki mau. Sing ndi? Niku mau sing apa ki mau? Oh, fragmen minak jingga. Niki enten pamundutan meleh. Apa kuwi? Saking Bangsa Pit Suryono. Iya. Minta lagu Podang Kuning. Iya. Nggih. Sembah nuwun, Pak. Pak Suryono. Heeh. Kok dibenake lek tekmu? Kok didandake ya piye? Lah ngopo? Dan fungsi itu lho, Pak. Ngamur, Pak. Ini iki minangkan ini pamundutan. Yeah. Rakitan saat keliritan, aku tidak kecewa yang penggali. Yeah. Ya, aku ini dati waito kayak puyengan. Oh, ngerti. Aku dayun. Kowe dayun. Oh, iya. Dayun, Pak. Gek kowe. Kula pripun. Kowe abdine. Oke, okay, siap. Ya. Yeah. Aku tak ada wit-witan, nah, itu. Orang nah, apa? Aku malah dipenek. Kowe dong, boleh kamar mandi kangenan, rak mayunya nenggon wit-witan. Ayo, ngawur wae. Ayo, ini aku dayun. Kowe dayun. Iki waito puyengan. Iki waito iki piyungan. Nah, puyengan. Puyengan no, piyengan. Aku abdi. Iki kencana unik. Iki mban. Oh, mban. Mban. Hmm. Waitone sapa, Pak? Kowe. Oh, waito. Oh, kowe iki sing cilik. Piyengan. Heeh. Iki kono, kono. Kowe, lha aku minek jinggi. Oh, minek jinggo. Heeh, oh, okay. Kowe dayen, anu dayun. Dayun, dayun. Ya. Aku abdine. Oh, kowe nang kono abdi iki. Kula lurahe wuruh. Ya dujubke sik piye kok ya, ya Pak ya. Ah, ya. Ya. Ya oke. Dama. Siu. Cetut kang seneng ngomong. Cayun rapane tur kiyem. Kula lurahe. Aku kepengen ketemu garwaku waito ambek uyengan. Ije lurai piyo ngembang. Ije non kulo sang prabu. Apa wes tok kabeh wes samek tok kanggo pakarti aku ketemu karo garwaku. Sampun menawi sampean dalam badhe pinanggih kalian calon garwo menopo kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa lemu matur. Oh nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya Lek? Wae to. Karo boyengan garwaku wong as ayu. Diajeng boyengan. Kene wong ayu. Jarene iki sing arep kepek bojo aku Adipati Minak Jingga ing Blambangan ning kok wujude kaya gendruwo ngono. Iki meng kaya nek sing gendruwo tenan ana kene, mula manuta karo pon kacang. Kersanipun pripun to lurae? Kowe ngladene karo aku, kene wong ayu calon garwaku, kowe dadi wanita boyongan ana ing Taman Blumbungan. Blambangan. Blambangan. Aku ra iso muni Blambangan. Lah kowe kene-kene wong ayu, bokongmu ndi kene wong? Ampun to lurae. Prapan Kanjeng Adipati.
manut ya niku digelan mboten ming waita kalih puyengan kok nggih sing dianu ming kula. Lurai ngapa ampun diru depek se lurai ning nek ora mlayu ora bakal tak uyak mula manut karo kakak kanjeng adipati wis lurai kanjeng adipati lha kok iki malah lurai kowe ngalios aku lho kula kok gening paku lurai malah mah kula kok kecocok paku ampun to lurae ampun kene ampun ten riki eh kowe ki ra gelem kok mangga aku wedi aku ki wedi lho kula atur iki manut to kowe aja wangkat-wangkat karo aku ana dendoro kok aku kowe aja wangkat kula atur sare lurae ampun kados mekaten ampun mundur piye mbak gak niki piye to nyenengaken badhe kula cencang mbak diemote bendarane iki nggih nyenengaken kok pedok iki lurae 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 ngopo dayon ampun kemrungsung lurae kowe ngaliyo kowe nyandrungi aku emoh lurae aja mah-mah kok tak cacat kula badhe caos pemot sang prabu menawi panjenengan badhe mundut garwa kalian lare-lare menika mbok yo alon ora ngusruk ngaten menika lho lha nek nggih ngoten kok lurae wis dadi watak wantuku aku ora iso kanjeng adipati minajingga kanjeng adipati rubesma apa wong ayu panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon sugih bondo bandu kok dadak lewati akan pulengan ora kurang sak sen nek ora kowe aku marang ngai gatos leng lakoni piye nyawange jijik kok aku jijik ora sah disawang ala becek nyangger lampune dipateni pet padha anjo beto nek tresno niku ora yo nganggo rasa to kene wong ayu ah kula jijik percaya wae mesti kepen uyengan mbok kowe wae sing mantan begenggek gagah jan sapa sing mantan begenggek niku puyengan apa kowe urung mari nek kula suci tesih suci nek nek ngono kowe rene su suci ning ateges tas tas dereng gepok sing gol kalian piye kakung ngoten lho aku bingung arep ngayahi sing ndi nek nyon ngapunten nyon ngapunten napa wong katimbang panjenengan moto-moto lari ke kalian menika saestu mboten purun mbojeh patos sing kepurun nggih mawon Pinten. Aku kurang osak sen. Nek ora iki aku emoh. Sak niki kalih kula mawon. Nah. Wis jelek. Sepo. Kene wong ayu. Kanjeng Adipati minangka. Apa sing demok iki lho, le demok. Tresna menika linambiran, linambaran manah ingkang pening kang suci. Iya. Nek mung mergo bondo, bondo bisa lunga. Mergo pangkat penyan, pangkat bisa oncat lho menika. Iya, wong ayu. Badhe mimi. Wong panjenengan nyaket menika kaya wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene-kene wong ayu manut karo kakak. Kaento. Selendangipun menika lho pian menika kaya. Kerutusan lho. Malah nenene digeret niku kleru krau ager-ager. Kok padake ngene kucing ae lho diwer-werono. Lurae. Apa ya? Niki wau pripun raos lurae? Wuh rasa ke apa? Andre, orang. Pripun Kanjeng Adipati Minahasa. Ayo, ayo. Mbak Yu. Ning manut karo pun Kanjeng Adipati Minahasa. Tresna menika mboten kenging dipun teksa le. Kula atur emot.
dijak dadi siji le kok alian men ora kaduan. Ampun nyaket-nyaket lho mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora lara, ora lara. Kurmeng modan. Sesuk men nanggap peneh. Manut sono bung. Lah kok wedi tenan lho. Ayo ya ye marang apa aku ki sing pincang ming sikile senese mboten liyane normal. Dados sanispun tak saged merantasi. Berfungsi dengan baik nggih. Yeah. Ane troko alindri. Ale alindri. Remot sekedap kula tak rembagan kali Mbak Yu kula rumiyin piye-piye diajeng pangan nggih paribasan nek duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan telung arep brontak kaya ngapa ora bakal iso nandingi ak dhewe samudana etok-etok gelem heeh niku nek kono lena diteturu tak pok-pok gelem to tak isik-isik ngono to teturu wong serap iso piye-piye to isik-isik to engko pusakane gada wesi kuning kuwi sing pirang sipat kandele dicolong manggone neng di neng gon gedung pusaka kono menengoyo aku sebagai ngebuka boten pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia lah iya paribasan dianggep ae minak jinggone iki sudoro oh lha nggih neng nyun ngapunten lho kowe padha ngomong pun kakang wong ayu ya aja tak anggap aku bocah bodoh terus karemu ke ora ndek kwanen babar blas terus coba samangan iki aja ati aku atok mati ya aku mati go cekap semanten pedilan gunung prabu lah ketemu tua ya pak masa kok tidak kenten tekone damar kulanya udah kesuwen no kesuwen sesuk menanggap ketoprak khusus nih pak ya monggo menaik penjenengan badhe mirsani binjang langgonges langgonges menaik penjenengan beten mirsani badhe gelo menaik penjenengan beten gelo kulo ingkang gelo
senengane kaya. Nggih. Sampun raketang sampun Mbak Jambul. Menika pamundutanipun fragmen ketoprak minak jinggau. Nggih. Nah. Niki enten melih. Napa? Dari Bu Dewan, Bu Fika. Bu Fika. Besok. Gampang nggih, Bu. Insyaallah jadi lagi tiga beriyo gede nanggap. Amin. Ki Yusuf kalih Mimin Apri. Sembah nuwun Bu Fika. Bapak kula yo katep yo karo mbok kula, karo rayi kula. Sepepete engko gandul buri no. Lah iya yo mbok, sing penting makat garap ayo iso engko enteng. Karo dulur kula nang Mas Korbon sae. Tak ngintil wae ya. Lah iya, mangkat kula rayi engko an ya Mas. Ngintil wae buri. Orang letong gile kok nyerintil kae. Menika wae pamundutanipun Pak Suryono Suryono Podang Kuning. Podang Kuning kang ngaturaken Dik Lintang mawon nggih. Nggih. Wah, cocok Pak Suryono ahli anu. Nggih, monggo Dik Lintang Kairo sampeyan menyang niki. Gandeng Bong Supit permintaane ya manuk ya. Manuk, heeh. Podang Kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri ya no? Nggih, kalih Pak Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono kok Pak Lek? Alah Pak Desukimin ngono wis rapopo. Pak Desukimin. Heeh. Wis karo munduk cah cilik arep tak sengeni ya engko tuwas. Iki nggih enten meneh. Nyuwun Podang Kuning saking Pak AKP Kasiwon Esa Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawenane besok ketemu di Kendreng. Siap. Wah. Surem-surem tiba. Lah ngopo kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, Podang Kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono kalian Pak. Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kok sego. Napa? Saya gedhe amplope. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian. Nyuwun lagu Kubu Asmara sing nyanyi Mbak Mega Bowo katur Pak Haji Saidi. Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya. Saking bur nanti buat jangan ora cetro tulisane gak ora. Iso maca apa ora? Gali tulis. Wis, jan. Apa ini? Bapak Joko Peki Irianto, pemirsa YouTube yeah. Kecamatan Ngawen Semen Gunung Kidul. Yeah. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bersumurnya Jogja Salam Budaya. Yeah. Saweran transfer 500.000. Surem surem. Ayo nak Podang Kuning. Nadian wujud demo beksi ana meneh saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersake pepeling wau sampun sampun yeah. Enak seluruh SMP suarane api ngalah bisa sanggulik rezeki dewe senonton adi nah iya upama kue wedok ya SMP semeteng gak lek malah mula iman ki ya kudu kuat nah iya wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya pasok nek gula kali Pak Le Mimit niku ayu pundi ya ayu kowe tono kan kowe ya asli bedanya napa? Bedanya nek kowe asli nek lemin kowe karbitan ya Allah wis nek aku buntu nek lha kok kalang-kalang alus manis toremra nggon masalah swara njaluk ajar bu mimin bulek mimin ya
nek swara kabeh di karakter itu ya no. Nggih, leres. Aku kok ora keminter ki ora. Ning sak ora-orane aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Nggih. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor siji swara. Swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Oh, nggih, leres. Napase landung. Nggih. Ning ana sing swarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Nggih. Lah swara nomor loro penampilan. Penampilan. Dadi make up wajah, yeah, rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Attitude. Cara yeah membawa leres diri ya sana. Okay. Sing nomor 3 nek pengen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. Aja, aja. Gelemane tegese piye? Geleman kle ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Le ndawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Le ndawi dalang-dalang Klaten mangkat. Le ndawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya ora pilih-pilih. Ora pilih, nggon ketoprak ya oke, uyon-uyon ya mangkat. Jelas lho, jenenge enteng iki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan to. Oh nggih. Ya geleman. Masa lingkan kulit lana golek-i golek-i si podang jenar upama di Candra Manuk ngono nek lintang ki apa lek napa ya labet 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 burung cinta heeh nek kaya di Apri ki apa ya kenari kenari nyepeteh sampean kula paling butuh cendrawasih palah tapi en gagak iki gagak niku sih arep mau mati lho kuwi gagake sembrono sing awase napa garuda nek gak buta niku lho sae oh kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng sing sing itik-itik cerit itik-itik cerit ngono kae aja ngajari bocah elek to. Lho, enek tenan kula jenenge. Lah nek cerat-crit kuwi mau ki artine ngopo kok terus galengan bae. Nek ten terus galengan to mlaku anggar keonter wong lungguh angslep. Nah, mlaku melih angslep. Lah ya mau ki lah mau ki angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing gatel kabeh ngapa ya Bri? Nah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. Mung kok sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi ra ya rumangsaku ya suwe apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyane ibu-ibu pesinden nganggo krim pemutih nah, ngono. Krim wajah kok wis salep 88. Obat goreng. Mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku nunggu nek murus diombeni Super Tetra. Lapa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi I'm not afraid.
lagi. Apakah apa? Itu? Mangke buka asmara mang. Oh, oh Mbak Mega nggih. Iya. Nggih, monggo. Iya, ki watuk yo ane iki. Oh, lah kok yo kok padha menyang. Iki kados e nggih. Tas SMP, Bu, Mas. Oh, nggih, sekelas kalih oh. Dengan. Ya. Iya. Cantik. Eh, aja. Karena iki men rukun ben-ben ijo-ijo wae. Aku talung kok ya, Pak. Iya, oke. Mau ngadeg terus kowe gak lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Lajeng derek belajar ya, Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Lintang. Lintang karo Mega. Rukun ya. Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae. Lah iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Pakatan. Yo. Kar. Kukur mangga Mbak Lintang uyuitane Mas Kimbol. Kuwi sirek. Sirek napa? Iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nganggo si lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus nadyan engku. Dibacutke langsung dangdut wae ya ya bol Yeah.
ngerti nih papane dewe-dewe. Nggih. Dewe-dewe. Halo yo. Sampun pun sendikan sedaya paburutan. Sampun sedaya niki. Ya. Komplit. Oke, do ngadeg kabeh apa aja meneng kabeh. Nggih. Mbah Waluyo tetep minangka cucuke ngajure. Ayo do ngadeg kabeh kene. Do ngadeg kabeh kene. Aku ngadeg ora iki aku. Ngadeg. Oh. Nek anu ya ancik-ancik ra gur ngadeg kene kene kene. Nek kula jane pun ket mau. Ora iya. Kene Nduk Cahayu Lintang. Nggih. Ayo le. Ayo Nduk Cahayu ngadeg Nduk. Cahayu. Sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe. Heeh. Dhuwur ngarep dhewe, dhuwur ngarep dhewe kowe. Aku kicaro dhuwur iki. Iki lho, iki sing dhuwur dhewe ngarep dhewe. Nggih, niki pun ngadeg kabeh terus pripun lihat. Nggih, niki gandeng nggih. Kira jalan. Wekdale niku lho. Nggih. Guyon gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih, niki kula ajeng neruske lakon riyen. Nggih, matur nuwun pokoke pun anak kula kabeh niki. Nemake. Nemake riyen, Mas. Nggih. Kula badhe nyuwun preso. Nggih. Iki nom tuwa gedhe cilik sampean teke ngeten iki kenapa? Lah ya iki kudu dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namung saderengipun mbok cange kados padatan saderipun kanca-kanca kalih anak kula kabeh madal pasilan kepareng kula badhe nyekar maca padandang kula nggih menawi lepat kula nyuwun pangapura nggih matur nuwun monggo niku nggih semanten uga kuli kula kuli semanten uga kula tak rencang idem niki mawon nggih matur nuwun monggo pun lajengaken dina niki karo Denok Lintang monggo munggah meneh monggo heeh matur sembah nuwun nduk nggih.